kurang penak piye ngono lho aku dadi wong lanang. Apa ya tak turuti. Bae ya klambi sik numpuk sak ngono ku wis diangeri kok ya ora dipeping ngono lho. Aduh, mumet aku ngrasakne tun ki. Ridho kita tonton. Ya Allah, yang klambi wis kaya ngene iki garek nyentel-nyentel nih kok ya ampun, etun. Beh, yang klambi garek nyentel-nyentel ning ngene lho kok dadak. Jendelane kene wis lah. Nanggur garek nyentel-nyentel ning ngene lho kok ya dadak beh tantun kowe iki. Jen jembleng aku iki ngrasakne kowe iki. Yo. Allah tonton. Kayak lu ngamuk ya nek ngendi ngono lho. Kok lunga ya ora pamit. Wong wedok iki mbok nek lunga ki ya pamit ton jenggo karepe dhewe. Kowe iki ora gadeg blas kok ton dadi wong ki. Lunga kok ya ora pamit, apa-apa ora pamit. Aduh, kayak tengku luwe kayak. Aduh, malah ceblok ton iki.